Tur rata-rata bintang tamu men anu tak caosi info Mbak Tatin iki. Bintang tamu yen nang kene mesti ya dirubung karo cah cilik ngono kuwi. Yen Mbak Elisa mbiyen ki ninggali cah cilik-cilik kuwi udakara 1 juta. Ya. Gandeng iki taune beda paling ora ya 1,5 juta lah nggih anak-anak. Ha iya. Ya tumpake sepur men jumeneng Mbak Tatin Lestari Handayani. Tidak. Oke, yo. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus Ya, sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko jajal saking bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bukesi. Berarti Bukesi. ndelok Bukesi piye iki kok? Oh, nggih Bu Kesi ya piye. Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih, Banaran Sidoarjo Senori Sidoarjo, Tuban. Senori Tuban menika Nggih. nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Inggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhirnya awakmu viral. Lah. Jajal pema awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Biayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo Sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iku mau sapa sing ngomong nek kaya dream. Aku. Terus Lah kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin titok. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kaya tepuk tangan nggo dream lho. Iki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isih-isane dunake dream mbok liyane dream rak ya ono ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya ning kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia Mas piye saya. to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Hah? Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo.
wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iya aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Cek. Kula kados drum, Pak Bu. Leh, iki ya tugasine padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten ing mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak gelem. Sing nyek aku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur ndulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-uneke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenenge seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike.